Ayo salting lu. Salting lu. Sing mawa tampil beda iki. Pripun to? Sanggule anyar iki beda. Kok memperhatikan nih. Ya aja kok ndak ana broto yo. Sesok tetap semangat, tetap beda rasanya. Nek banter karo nek. Alawi yo yo wes iso. Bisa ngeler-ler ngolor-olor bae. Digereti barang kok nek mlenyo. Ngene. 7.10 mlebu kabeh. Ayo jane ora apa-apa. Nggih nderek mangayu bagi awet sampun kelampani nggih menika diundangane mau pargan ngunduh mantu panjenenganipun nggih menika pinanganten kakung panjenenganipun Mas Yoga Septian Hadi Tama. Mas Yoga Septian Hadi Tama putra Bapak Gatot Suyono dalasan Ibu Rusmini perbutan RT 3 RW 6 Katongan ngelipar Gunung Kidul daup kalian penjaripun Mbak Fuana Pusparani putri dari Bapak Giatno kalian Ibu Siti Marfuah weh saking Karangmojo RT 4 RW 8 Karangmojo Gunung Kidul ingkang sampun kelamban anggenipun daup duk rikolo dinten Jumat tanggal Kemis Jumat tanggal 2 November 2022 Tabuh Songo WIB wontening griya temanten putri Karangmojo RT 4 RW 8 Karangmojo Gunung Kidul Karangmojo 2 matur sembah nuwun derek memuji mugi-mugi anggenipun mangun bale wisma nambun jalaning akrama pinaringan
sakinah mawaddah warohmah dados keluarga ingkang bahagia. Tinebihna saking rubeda kalis ing sambikala. Atut runtung renteng runtungan ngantek puputing yuswa puputing jaman lan mugi-mugi enggal dipun paringi golek kencane ingkang bisa tata jalma. Dipun paringi putra sak mangke Pak Gatot Suyono kalih Ibu Rusmini enggal saged momong wayah. Yes. Aku karo Bu Rusmini iki wis kaya batih dhewe. Ya sekarang ya ngono kae dhisik ki anggere cilik aku anggere aku sekolah liwat kene. Adulan apa rawuh ning omah ki arep nanggap ya. Bocah iki Gusti Allah bocah iki dhisik ki cilik mencirit kae. Anggere arep mangkat ning lapangan arep olahraga mesti tak ampir ki tak ngewit Kang. Ya matur nuwun. Bareng ning omah kok. Mbah Gusti Allah anakmu ki saiki dadi dalang. Sing nek sing ingkang penasaran Bu Rusmini piyantunipun ingkang pundi ingkang kados Butejo menika piyantun. Ya sing ana kae. Wis sare. Nggih iki pinanganten kekalih ya ora ketok eneng kene iki ya ene iki. Biasane iki wis gedhok kotrak iki wis ha iki sepi njaba rame. Wah sepi. Wis gek kewajibane apa perlune. Kayak biasane ambareng wis gara-gara iki wis wong loro wis tengok-tengok ning kene biasane ning nggon area pementasan wis apa jenenge rekmane iki wis teles. Ya kuwi ngono kuwi biasa ngono kuwi wajar dasare ngono kuwi kewajiban. Minangka pinanganten kakung ngladeni pinanganten putri semono uga. Ora cengengisan sok iki praktekke lho kowe. Rongoke. Ha. Are ge nek ora percaya. Ya ya ya. Aja aja saiki. Ngawur senane reh, matur sembah nuwun. Kula yo arep salam-salam kanggo. Apa sik usah urus sing salam-salam kanggo keluarga besar SD Candi 3 Perbutan. Mergo aku ki sak ora-orane aku ya alumni SD Candi 3. Ngono lho. Lor kuwi to. Dhisik ki wah sing mbling dhewe ki udu aku. Nunggak gundulmu atos. Ngawur senane lulus alhamdulillah kaya. Aja ngomong sing ora-ora ngono kuwi. Nggih, iki ana penjarane Pak Midodo Basuki. Mantan kepala sekolah SD Candi 3 karo ana salam-salam kanggo Pak Purwono ya. Karo kanggo salam-salam kanggo Pak Sukir Mantoro ah sing mau sore dadi MC. Sing nuwun sewu ngendika Bima kepek mau nggih. Ayo ora apa-apa kaya wajar. Nek kaya didelok ki kaya judule kaya nyeleneh Bima kepek. Ayo cen lakone kuwi kok ya kepiye meneh jenenge ya kuwi. Kalian nugi salam-salam kagem. Wes pokoke sedaya kemawon. Keluarga besar Resident Candi 3 ingkang boten saged kula sebut setunggal-setunggal boten saged kula piji setunggal-setunggal. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat bagas waras. Ayo kono nusul kono. Oke ora. Matus bae tak lekas kegendingan. Mau sore urung ngonekne sinom. Saiki ya ora arep ngonekke. Sing tembang-tembang dolanan wae. Iki gari penonton inti sing sepuh-sepuh sing pancen gatekke karo lakon karo gending-gending kuno, gending-gending lawas. Tak nggone ngundang Kang Gareng aku arep nembang apa ya? Ayo sana. Ning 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 nong nong nong. Arep apa bingung aku iki. Sangka kae. Ayo kok ya guru ngono. Sangka kae tembang-tembang sangka kae gending.
Ki ndak omong apa. Jaturan. Mawon wis sesideman wis muni eh arep apa. Kadung Tresna ya wis muni ya to. Situasi wae. Ayo anu bae. Selendang biru bae suwe ra ngoneke. Selendang biru mengko dibacutke serampat. Eh kok serampat. Dibacutke srepek songo wis nggo. Ora apa-apa, ora masalah. Kecep tas ma aku nyawang selendang biru. Ke sewantene Bulia ya. Yo. Neng klaki. Semangat Gusti. Anyei. Janji. Selendang biru. Selendang biru hamong ngenai hati noretekan noretekan batin setiamu Eja. Iya. Delok-delok aneh sapa iki? Ya ora tenan. Aja ngono kuwe wae iki ora kena. Kirimi aku. Aneh ora. Oh. Jebul. Cah ki apa sinyale akeh. Ya aku pengen ngrungokke suarane. Siapa ya? Orana. Kepeng ngangge suarane mbok Betun. Ben ngawer. Oh, amunemu garwaku. Ya, Bu Tia. Ya. Kabeh-kabeh karo di arep. Janji janji
yang biru among nginai gergele kok apik iya iya nanti telapuan iya itu nanti telapuan suruh kedap-kedap ayo sekarpe orang senengane kaya kula nuwun truk monggo iki mbengi iki awake dhewe sowan ana ing daleme Pak Gatot Suyono oh neng gone Mbok Dirus ya adicara ya kuwi ngunduh mantu ngunduh mantu penjane Mas Yoga Septian Hadi Tama putrane Pak Gatot Suyono karo Ibu Rusmini perebutan ngono ya jawab kalian Mbak Fuana Pusparani putri Bapak Giatno kalian Ibu Siti Marfuah sama itu putrane Bapak Giatno kalian Ibu Siti Marfuah Siti Marfuah sinden kondang kudu seje wonge seje piyantune bolak kira nene ya iya ana bintang tamune ora iki ora ana agleme dhewe ta ya iya heeh saya dalem nderek memuji mugi-mugi pinanganten kakung kalian putri anggenipun bangun bale wisma dipun saking Gusti dipun maringi saking mamat warmah amin saged to dados keluarga ingkang ayam ayam toto titi tentrem saking nama apa sebuah rumah itu pasti ya ojo nganti ono rubido apa ya lan hartani pun mugi mugi ngkal pinaringan putra menawi kakung soleh menawi putri solehah rakyat ro ya. Rumah saku aku kok mayang rono-rono nggak wani radio aja wes ora apa-apa aja wes nggo rungon-rungon radio tanpa channel lagi ya iki tanpa baterai ning nganggo busi ya ta ya busi angger iki ngono ki aja iya mugi-mugi tentrem ayam-ayam toto wis sehat kuwi utama wis kena ora ndongake gong idem ya sak gelemku ya aku arep nembang apa ya harus bebas sak arepmu pamundutan oke ya putra Nuswantara ya kok sih kok dibuka engko wae ya mlope ya terus jangan karo ya no ya terus apa jenenge ninggalkan tresnan ya no ya sida asih ya no ya iki oke banget ya iya selendang sutra kuning ya no iya apa kacu kuning ya apa ora sembrono ya gak aku ayo semua bucangi tak saya sak gelemnya dewe lah kaya nonek oh capek gunung pun dianu enten meleh
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Da. Nggih, sugeng dalu. Menika saking kanca Mas Daga Lovers Korwil Tangerang, Mas Setyoko WEE jenenge. Mas Daga Lovers Korwil Bekasi, Mas Lukito. Mas Daga Lovers Pusat Kligung badhe nyuwun lali janjine ingkang nembang Mas Da kalian Mbak Anggi. Oh ya, sawer 500.000 ya. Iki ngene lho, iki jane sing dikersake iki mega ya. Ning ganteng ora mangkat. Ki aku ki pekewo narik dhuwit karo Anggi, aku wedi karo sing gender. Ono ora ono critane dalang kok wedi karo penggender. Eh sing ora ana. Dasare wong iki ora fair kok terus nek perkara ngono-ngono kuwi. Oh ya ora apa-apa. Kok jeding asem kok cenan ngrasane ora. Ya. Kene ora dipinangkani eman-eman. Ya. Sing klasik-klasik. Apa? Jangan koro. Oh ya. Sing pinangkani. Mbak Niken 2. Iya, Mbak Niken 2. Ayo, jangan koro. Ayo, jangan koro. Ayo anu berdiri. Biar enggak duduk. Tempe koro, koro welang. Sepati dong. Sepati ya. Enggak peka, enggak peka. Ah, kok enggak tanggap sih? Salto, salto. Tina, kalau masa aku kan ngebor. Angko ndak ana saluran air kok. Saya mudan kok. Ya cah unik-unik kabeh. Nggih, pripun Mas Da? Jangan karo. Jangan karo. Iya. Hooh. Ayo Le. Hah? Nggih, monggo. Ya. Aja lali den, tak deng kelingkin tak. Ayo. Ya udah beli ayam aja. Sukanya apa? Daging mentah. Jangan koro. Saking kulo. Nggih. Olarane. Saiki pancen Yo.
Pamundutan putra Nuswantara. Ki dipinangkani. Ya, soale ulang tahun, ya ora kasembadan ndak. Ora prayoga, ya. Sapa sing minangkani? Mbok sapa? Pokoke sing anak-anak li, anak-anak li. Friendly nek. Nek teman apa pitine rukun kanggo kanca ki rak friendly. Ya nek kanggo anak-anak. Anak-anak li saki kok senengane karo iya ya Mbak Saras kula aturi jumeneng saking Palenggan sepatu sing gak mangke heeh oh ya ninggal katresnan ya ya iki kok kenal kaya radio wae. Ayo wis men dasare ngono kuwi kok. Iki mono fans Siwo Yanti to. Sapa kek percil kek. Kek. Senengane kok Siwo Yanti wae. Pasukan jogetmu ning kono kae mbok rene wae lho Mas. Jogete teng riki mawon. Lah rak ngono. Iya. Nang kono petengan kok. Ayo sing peteng-peteng kuwi. Ninggal katresnan. Arep nang kene ketoke padang ning ternyata peteng asline. Langite peteng. Aja ngono ndak udan kowe. Heeh ndak ra iso mulih aku. Andani. Yo. Arep saka dangdut apa langgam manut. Oh,
aja lali pawelengku. Dipinangkani ya terus anu putrono santoro ke ya selak apa jenenge lali ya masalah ulang tahun ya Pak Nanang dipun timbali Nanang aja ning kene iki tempat umum sak gleme dhewe ana pamundutan putrono santoro sapa sing anu Mbak Anggi ya men sing gender teges. Ayo Mbangki. Sepoti. Putrono Suwantoro langsung mawon. Iya langsung mawon. Wah tampil beda ini. Pripun to? Sanggule anyar ini beda. Kok memperhatikan nih? Oh. Iya langsung. Pak Nanang. Oh iya. Ya jeng kok ndak ana brata yuda jeng. Mas Ketut nggih mboten. Nggih. Ayo salting lu, salting. Salting lho. Ket mau anu. Ya gara langsung dilanggamke sik. Ditinding sik, Mas. Ditinding. Putrono Suwantoro dicincin. Tak deh, keling kita. Ceritane kaya momong anak. Oh, ngono. Enggak ada anake.
ngono. Anake dulmu antos. Dadi wonge nek anake dalang, anake sing gender. Daster, ngaku daster. Anake cilik. Gendong. Welem. Ya. Oh.
menengo. Ono pamundutan seka kanca-kanca sinuman jaluk banyu langit. Waduh. Ora iso nek nganggo gamelan ora gelem nek. Oh, ganti tembang kangen. Oh iya, sapa sing anu? Mbak Niken. Mbak Niken, Niken jua kok ya. Ora usah disepoti wis kek men ngadeg dhewe, men salto sisan. Iya. Ah, anggar wis. Sing medun sikile sik. Anyang-anyangan. Anu diunggahke, Pak. Apa? Pak diunggahke. Sapa sing ngunggahke? Aduh. Jari anyar. Ngecemu. Tembang kangen. Tembang kangen. Ayo Mas Kimpul diublek kutake. Iya. Ublek kutak. Telang pak. Sampai
Nah. Ah. Pak Betun terus tuman. Atuman kok ya kepenak. Mbah ae lho. Sampun. Nggih. Matur nuwun pun dipinangkani Pak Bambang Wijilen joget. Sapa? Kaelek Yanto. Kaya Pak Bambang Wiji sing ngene. Sak geleme dhewe nek ngarane. Isih ana siji nang truk. Iya. Iki aku arep treot. Kejar jam. Ya sak gelemmu. Heeh. Sapa sing lali, lali janjine? Si Wayanti. Wah ya. Ya. Percel langsung. Lah. Langsung cepat-cepat tisu. Nah iya ya si Wayanti di seperti apa lagi? Yo. Nuhun para miyarsa. Wes kok marem to kok. Marem to. Marem. Marem. Ibu nenek marem. Iki dong sepote mega kok dinggo. Oh. Kelingan. Ora apa-apa, ora apa. Ayo wong suwe ra melu ki ra ya. Ayo. Ayo wes kek lali janjine. Ayo janjine lali. Oh, ngunjuk kopi. Yo. No nen. Yeay! Langka! Joget saya mempeng ya, takia genze. Pasukan joget. Ayo. Oh, kon balik ke ini jadi. Oh ya. Iya. Kon Bali mas, kon Bali. Urung. Jan-jan neko. Sojana, kowe kencang
Thailand style kiki. Iki jane musiknya apa iki mau? Iki mau campur yo rock yo. Aduh, mereka campur yo rock yo katok yo ngene. Rock di PP. Aku tahu mlebu BK mergo nginjen rock di PP. Rock di PP kaya. Ndelalah sak wonge le PP. Ayo dilanjutin lah esok. Janjane kowe neng sesone. Aja kae-kae ndak mesake. Ha mesake Pak Wariso. Trek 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 trek. Ana, ayo sowan Bapak. Ya. Wis ketemu Ndara Werkudara. Ya. Tunjo. Trate peng